rak padha slametoni kowe teka mrene. Iya nampa pangestumu Kakang Antasena kaya ora ana siji apa. Randa kaget aku. Entas meneng-meneng ora ana sangkan-sangkan ora ana tandha tengara. Cah dolanan kelut kok ana wong edan teko. Lho. Njur aku ki anggapmu ki wong edan, sing edan iki kowe apa aku? Pokoke wong loro edan kabeh. Kowe ya iya, aku ya iya dadi seragam. Wes anger loro-lorone kedan kabeh ngono kuwi tak kira wis ora bakal kelakon ana walang sangkere. Ha syukur nek bojomu melu edan sisan dadi lanang wedok gemblung kabeh ngono. Tegese lanang wedok gemblung iki wis ora hidup isin barang iki kena-kena wae. Ha kepetung wong ora hidup isin kok wong edan ngono. Aku tak takon tegese ora hidup isin iki paribasane. Gegambarane wong mlaku jejer weruh wong pirang-pirang ya rangkul-rangkulan ngono iki ora hidup isin. Nah njur mengko padha lenggahan awur piyayi-piyayi yo do uleng-ulengan iki gambarane ora hidup isin. Iki gambarane ning kono kuwi sing jenenge wong edan kabeh ngono. Lah iya. Mongko adat sing wis sing digambarake wong edan kaya ngono kuwi wong sing kepiye? Aku ora iso nggambarke kok aku. Ya gambarane iki kaya kowe kuwi karo bojomu ngono wae wis ora. Awong kok waton ngendika, Kakang Antasena, apa? Aku mrene tilik sepisan ingkang angka 2 mbacutake rebuk tatkala semana. Kowe karo aku dipinta swarga nanging aku karo kowe wis sowan ana ngersane kaki padha wenang ya wis nyaketi perang Baratayuda. Tandha tengarane bakal nyaketi perang Baratayuda miturut ngendikane kaki padha wenang. Yen wis ana kedadian wa Bathara Kresna nduta marang negara Ngastina wis mepet nyaketi perang Bratayuda. Dadi lan orane ana kono kuwi papane. Lah gandeng awake dhewe iki ora katut dadi anggota Bratayuda. Sing perune aku bakal nyuwun papan padunungan swarga kang minulya. Nanging panuwune awake dhewe tatkala semana ora wis nganakake janji. Aku gelem ora melu perang Bratayuda ora nyipati para pepundhenku nangis pisan. Aku njaluk pepundhenku slamet. Sing angka 2 supaya pinaringan menang. Arepa slamet yen ora menang tanpa paedah, arepa menang yen ora slamet ya eman-eman. Ha iya. Karepe menungso ki nek iso ya slamet menang. Tegese gambarane kaya wong nek iso ki trenguk-trenguk ora nyambut gawe ndek dhuwit ngono. Karepe menungso ngono kuwi dadi. Wong ki nek dikarep wong ngono kuwi genah nek bali karo wong penemune edan ku mau. Lho kok kowe anggerane kok yo didunungake wong edan wis tau edan apa kowe? Aku wis tau gandeng wong edan yo ang. Nah, rak tenang. Angger tau ngono kuwi genah iso omong nek urung tau urung iso omong. Mulane wani omong rak jelaran tau. Lanjut saiki karepe awake dhewe kepiye? Sowan urusan kaki padha ingin perlu bakal nyuwun swarga lan kepiye carane bisa oleh kemenangan para pepundhenku Pandhawa. Ya. Banjur sing pungkasan aku ngerti dhewe arepa para kadang-kadang sesepuh Ngamarta padha ngayahi perang Bratayuda. Muni tentrem ora tentrem. Arepa muni ayem ora ayem. Jalaran mungsuh karo Kurawa kuwi luwih gawat ora. Yen Kurawa ora apa-apa senajan to perang tanding musuh Kurawa ora apa-apa. Nanging ana salah sawijining sejening Kurawa sing bakal ngancam marang pepundhenku Pandhawa. Bangsane apa? Ora ana ya kejaba mung tuwing angkara murka saka ing pasitran Gondombayit ya kuwi tuwing angkara murka saka kaki Bathara Kala. Saiki ngene wae ni. Kowe karo aku sowan ana ngersane kaki padha menang. Sing isine Bratayuda pisan njaluk menang lan slamet. Dadi sisan awake dhewe ndremis. Nek aku karo kowe lebur bebarengan, Bathara Kala saandane kudu melu lebur. Awit kuwi mengko angger ora dilebur, nyemelangi kuwi ni ora wurung. Iya. Wis awake dhewe kangil-kangilan ninggal keluarga, mengko tekan tundhone keluargane awake dhewe nemu cilaka nganti kontrang-kantringan ora mesake mumpung durung. Yen kaki padha ngadili penuhune awake dhewe ya dibacutake, ora nyipati Bratayuda ya gelem. Yen kaki padha ora bisa ngadili penuhune awake dhewe wis tekad-tekadan
Ora wedi karo sapa-sapa, tekate sisane dadi wong gemblung. Melu bronto itu malah rasa ngepok koncane pepundhen ngamarta obrek-abreke. Diadekne Busa Baseh negara Ngawi. Dadekke Busa Baseh iki dikapak wis pokoke tak adul-adul. Sak rambut-rambute sisan. Nah. Aku mewani ngadul-adul rambut kok ang. Sisan ben wis ora berdulisan, ora berdulisan wis. Kebacut kaya ngene arep kepiye meneh. Ah mriyane keberan kok ya ni. Ah iya. Ora diwae gemblung ngene iki kok ndak. Sesuk sila ora komanan arek ngono. Ya sayu. Awake dhewe toto-toto munggah kae ngundar adir bae tak tut kene. Satriya kang ngambek sarira tunggal mangelingono traing kang utama Kakang Bambung kowe weruh apa? Kowe weruh apa? Ora wong dodol. Lho kok njek wong dodol. Ora kepengin to? Apa ora kupat tahu? Kok njur duduke kuwi ora. Ya kepengin ya tak tukokke apa piye ning sesuk ya nyaur ngono. Wong nek ora iki ki ora ngurus wong dodol. Aku ora buta ingkang nyolowadi lakune. Yen ora kleru ki barisan baju barat wae. Lah nek ngono dipethokake ni. Wangune ki sing tak omongke mau ora urung bakal ngrubeda lan dadi rubedaning para pepundhen gangguaning para wadyabala. Iya, kon mundur agel mundur diaco Kakang. Magut lir sang mangajaping kaya trima sura lir sang prawasa pinarwasa kleru kaya iki wis anggeni karo Antasena. Weh, iki kaya wis anggeni karo Antasena. Ngandel apa ora Kang rak baju barat tenan no. Wah, jan baju barat ki jan kaya wong kepomo kalih ngarani. Ha wong kok lemune kok kaya ngono. Apa nang omah ra digawean apa ya? Akae galu pudele ngantek jeru kan. Awak kok le daging kok ngono. Wah, jan wis mah diwaca aku. Kaki Jaramaya? Iya.
Kowe ora pangling karo aku. Ra. Kowe iso anggeni kaya Antasena. Lah saiki gandeng wis ora pangling aku tak takon. Kowe sak kancamu kok do arak-arakan iki do arep nandi? Ngenteni pangan. Ngenteni apa? Ngenteni pangan saka Ngastina, pangan saka Pandhawa. Oh, la wong gawene ming mangan wae mulane. Awake daginge ora jamak. Tanpa dipikiran rumangan senenge ra jamak karo gawean lemes ra ilok. Watake buta kok ngono kuwi. Angger krungu swara ngeng ngono kok krasa ngantuk kene alawane. Ngenteni pangan apa? Aku arep nunggu sesaji saka Ngastina lan Pandhawa. Malah yen Lena padha ora maringi saji ora gawe sarana, bakal tak ganggu gawe. Lah njaluk dantemi wae wong kok ngono kuwi. Kon ngalih meden-medeni wong. Buta kok ngono kok dinguan. Randek puna kuwi bagusi sak-sakane kacamata barang. Hatok genteni po. Ana buta kok bakul kacamata. Kowe kena tak eman bali aja tok bacutake lakumu Jaramaya. Janji kowe gawe rame ngru beda para pepundhenku ngamarta ora gelem semingkir lah kono buta tak nggo gatheng sirah. Weh lah. Kepiye Dik malah kebeneran wong loro do dienggo sarapan. Kakang hati-hati lho awake dhewe nggo sarapan. Trembelane padake lapis aku. Ya anggepmu aku legi ngono tendang sisan ora. Malang-malang putung rawi-rawina candak tetek untune. Oh lah rampok untal malang patut banget. Ketoke cilik kok ngono kok terajange kok ora jamak. Terangane wong ki nek cilik ora kena digegabah. Nek miturut kok dedeg piadege karek ora patut duwe tenaga kok luar biasa. Ana buta kok ngerti mbung luar biasa. Aku gumun banget. Antasenane kae ketoke dhuwur kono menang-menang mah nyala wadi. Kerengan ae muni ngemek wong karepe ki ora dicul-culke. Monggo sing dinceng kok menggon ngendas wae. Monggo aku gundul. Antasenane ketoke wong ungklak-ungkluk. Nek mlaku ero ndingkluk kok tandange kok ngering-ngeringake. Anjur saka karmu apa arep diunduri? Wah, ya nek iso ya di balekake aja delikake aja njur. Omong ana aja ngemek gundul terus. Ayo isin ta weruh wong akeh. Siraku dimlak-mlek. Ora dimlak-mlek ae weruh ya janjane wis padha wae.
ya nek marem-marem nek ngemek. Tandangi wong loro pangan wong loro. Yo mulai wae yo. Aku nek kok ngene iki kok kelingan sing siji ya. Ayo ngene. Wis nglalu Antasena. Nyekep aku sak kayange terus ditekek gulune gundulku. Ditemlo. Dicokot. Ana wong kok manyokot gundul buta kira ya. Kebangeteng ta kuwi. Isin aku. Aku kelingan ngomah nek wong kalale kerengan kok nangis kaya ngono. Mulai wae yo. Wong pamite ming 10 dina. Nganti setengah sasi ora mulih ra yo. Kuwi tur kowe nggawa kanca. Sambatmu kok ngono ndaibo sing loncang lancing kaya aku. Wis, kowe mono tekate entek kae ora bakal ana wong takon anak aku ngono. Digunggung arak. Monggo sing ora-ora. Aja dipethukke Antasena karo Wisanggeni mundur wae engko ndak malah buta pirang-pirang do diantemi gundule. Ora gelem liyane aku. Sing dinceng aku anggap iki lengganan ngono. Raja disenengi kok. Ya. Karang apik dhewe gundulku kok ya. Ayo aja mlayu kerubut iki kanca mundur. Sang Puspitorum katiuping samirana amrit lir sekar gadung kungas mangambar Kutulun Wisanggeni lan Antasena. Iya kaki padha kanthi raharja. Iya pangestumu kaya ora ana siji apa. Pangestumu slamet kaki. Ana wigati apa kita padha ngadhep ana ngarsa ulun. Sepisan aku ngaturake pangabekti kang angka 2 bakal nagih janji. Gandeng wis nyaketi peperangan Baratayuda ing mangka tatkala semana kaki padha ramarengake yen to aku melu ana angka lemaning senopati. Banjur kepiye munggus kok kersane kaki? Dina iki jeneng kita senajan to ora tumeka ing pati durung titi mangsane. Murih aja nganti
meteng-metengi kahananing jagat Mercapada kang kinarya peperangan, kita bocah loro bakal urun racut babar pisan. Aku gelem diracut bali ana papan langgeng. Nanging penuwunku tatkala semono kaki padha kudu nayugyane pisan aku njaluk menang para pepundhenku kang angka loro. Aja nganti para pepundhenku iku mau padha nandhang Cintaka. Inggih mongko senajan to ngadepake perang Baratayuda pinaring ana menang yen para pepundhenku bakal nemahi Cintaka kaya ora ana gunane. Kita bisa ngaturake yen bakal nemahi Cintaka. Ngerti ya yen diancam dening Bathara Kala. Wis pokoke ngene kaki, iki bocah loro ki gugate yen nganti ora iso nglebur angkara murka sing bakal ngancam pepundhenku Pandhawa sak lawase aku tetep arep ana Mercapada. Perkara Bratayuda dadi luweh ora luweh. Ning aku sing niate ngaling-alingi para pepundhenku. Ya to, Nggir. Iki pusaka isining gada inten gawan. Supaya banjur kena kanggo nglebur engkang dadi jiwa ragane Bathara Kala yaiku kang sumedya ngancam para Pandhawa. Lah sing nglebur yen aku tak kira ora kuat sepira umurku. Apa meneh Kakang Antasena sing kudu bisa nglebur sing luwih tuwa tenimbang Bathara Kala. Pasrana marang wong atuwa kita Bathara Kresna awit iku panuksmane Sang Hyang Wisnu. Ya tak tampa nyuwun pamit tak medhun menawa Mercapada ya. Tumurun sangka Enjing Mantara Raden Wisanggeni Raden Antasena. Sing kating carita gelis kang munggel kawi kocapa ingkang dumunung ing kraton Wirata. Wong agung pin para wayah-wayah rikala semono. Amapakaken tiswanipun wayah Nata Ndarawati kadherekaken marang Raden Setyaki. Sigra kapang-kapang jroning penggalih wong agung. Ciling sasangka tinon saking regraning rekti karnaning tyasira alon sabdanira Kaki Prabu Puntadewa wonten dawuh Sudara werdamu kondur sangka ing praja Kistina.
Kula aturi lajeng nimbali Eyang padha basuki kulup. Nggih pangestunipun Kanjeng Eyang kados mboten kirang setunggal menapa. Ripaduka ngaturaken perembagi Panakrama. Yayi kula tampi kanthi bingah. Wah, Kresna kakangku. Padha slamet. Iya Dimas Sena. Kula ngaturaken pangabekti Kaka Prabu. Dimas Arjuna tak trima. Sawise prayoga lenggah kabeh para kadang-kadangmu anggone nunggu kaya ngenteni kambange watu item silming palwa gabus kepiye kahanan negara Ngastina. Rikala semanten ingkang wayah dipun rika daya dening para Kurawa meh kemawon badhe kapracundang. Mitra saking ngendikanipun Nyai Prabu Jaka Pitana Nagari badhe dipun pasrahaken. Iya. Lajeng ngawontenaken pesta raja. Saksamunipun pesta ingkang wayah mboten enget lan mboten nginten yen saklebeting pesta menika kula dipun reka daya kaliyan Patih Sengkunesa Begawan Durna. Kula dipun reka daya ambruk wonten Stinggil Binaturkena dipun larak dening para Kurawa. Ngantos puteking manah satemah kula nindakaken angkara murka amit sewu Eyang, kula tiwikrama wonten negari ing Ngastina. Sawetawis kula gempur negari ngantos ngawontenaken korban Prabu Destarata kan Ibu Dewi Gendari. Ong bawono langgeng. Destarata karo Gendari nganti dadi korban Lajeng ingkang wayah merpeki kadang kula Dimas Sencaki ingkang nembe kewala Buitutama kaliyan Bulisrawa. Ngantos pengancamipun Bulisrawa mboten patos-patos dados senopati yen mboten mengsah kaliyan Sencaki. Wis ora usah dipikir bab kuwi. Lah sawise mengkono kumpuling para kadang-kadangmu ana Stinggil Binaturkena, kula ngemban dawuh saking Pukulun Trada. Saksampuna kempal para kadang sedaya ing wedal menika ambudidaya murih tentreming peperangan supados angupaya lelabet pangorbananing titah ingkang nglenggana minangka dados bebanten. Tak pasrahke marang jeneng sira kulup. Ih prayogi kula badhe sarembakaken Dimas Janaka. Iya Dimas kula. Ayo toto-toto. Pun Kakang awat-awati saka kaduan goleki pangorbanan. Wong sing lila gelem dadi bebanten. Inggih dhateng senjika. Nyuwun pangestu Eyang sing ati-ati Kaka Prabu kula nyuwun pamit. Iya Dimas sing ati-ati. Kula nyuwun pangestu Eyang lan Nyai Prabu kasekecakna lenggah. Putu Prabu sing ati-ati Kaka Prabu nderekaken kaluhuran. Kunggir Werkudara Mas Wopati kakekku opo. Aja nganti kelayatan. Adimu Janaka lan Sudaradamu ing Ndrawati Datna. Njaga sak mangsa-mangsa ana keribetan lan ana tantrimaning para Kurawa. Njaluk pamit aku tak mangkat iya. Semayar gandes oba paca dodo kulo cae.
mengko ngono ele gumer-gumer. Ya seben karang agek wong seneng mono sak tiba malange ya. Ngalor seneng ngidul seneng karang ya agek kesinungan kesenengan. Ah iya kok. Sing seneng-seneng sing susah-susah kaya ngene iki. Peteng iki aku. Ah sebabe kabeh do gembol dhuwit aku urung. Sabar godhong kara, sabar ngenteni nek wis rampung. Kowe iki sing ora-ora. Ah sing ora adil iki mbok pancen Ndara Janaka mbuh gareng. Ana kawan kang ngreguneman sing domongke mesti gulungan sing elek-elek. Kono tru ayo nembang-nembang wong ditugasake. Ayo. Kok ngaso-ngaso. Mengko nek bar nembang dereke Ndara adus-adus. Ayo. Guyon-guyon. Le cetik guyon-guyon. Nolo gareng kula bapakmu ana ngendi? Ani kan apa wonten pangeran? Kersanipun des pundi? Bakal tak jak golek tawur. Tawur menapa, Gus? Kang kanggo sarana sesaji sapa sing gelem masrahke matine kinarya sarana sesaji perang Brontoyuda ya kuwi kang kena diarani tawuring perang Bharatayuda. Sesaji ning wong sing tanpa ditarik gelem masrahke awake kon mateni ngoten apa? Iya, nggo sarana sajen. Iya. Kowe wae pogong. Ya, kowe kaya njur aku. Ayo mesake adimu neng kok bubar nang depot neng Kalidengan. Ora mesake kowe. Ayo dadi anu ki rak gareng kuwi sing elek ora. Kok njur aku sing ditawakake kok ya reka-reka. Ngono ki ora isa dadak ditarik saka nglenggono pamikire ngono rak nggih ngaten ta, Gus? Iya. Ning napa kiter-kiter prajurit ana kawan iki satunggal? Ya nek pancen pikirmu ora nglenggono ora perlu. Ewa semono yen pancen wis ikhlas kanggo bebantening perang Brontoyuda ya mestine mengko bakal tak rembug. Kowe Patro, sojo. Aku sih seneng arep mangan enak. Ah dadiane kowe apa Semar. Semar ya mau iso gelem saya tua saya kemayu kon dadekke tawur masa gelem nek ngawur kuwi gelem. Tawur kok karo ngawur ora. Ya wis saiki Di. Direwangi lebur laku njak pringal jajah desa Mirangkara digoleki mesak bisane ketemu. Yen pancen Jawata maringake Pandhawa bakal menang mesti kudu ana wong sing gelem masake pati uripe. Sang Wisnu Bathara doaning jroning kayangan nira lho iki kaya puran kuwi sanggeni. Iya wae karo Antasena. Pakde. Seka ngendi ngir? Aku saka kayangan Ngundaradir Bawana. Ora perlu maturake ya wae tak calsi presa. Yen aku iki ora melu kesetat nggon perang Brontoyuda.
Saurunge perang Brontoyuda aku kudu bali ana jaman kelanggengan nanging aku wis darbi panuwun ana ngersane kaki padha kang isine aku njaluk menanging para pepundhenku lan aja nganti cacat lan aja nganti lara. Tumrap kemenanging Brontoyuda diparengake. Nanging calon susahe para pepundhenku Pandhawa yen ora dilakoni awake dhewe ora bakal kelakon bisa tentrem. Sababe apa nggih? Ngerti yen isih diancam dening Angkara Murka ya kuwi Bathara Kala. Monggo miturut ngendikane Kaki Pada, Bathara Kala bisa lebur papan tanpa dadi yen sing nyirnake sing luwih tuwa tinimbang Bathara Kala. Lah apa prayoga Kakang Semar dudu wa Bathara Kresna? Lho kok malah Punuwa. Senajan tata gelar wa Kresna kuwi putuning dewa nanging batinmu panuksmaning Bathara Senu wis Senu kuwi kepener sedulure tuwa Bathara Kala. Kudu wa Kresna sing iso nglebur kaki Bathara Kala. Mumpung iki ana kayangan sila mangupeng ijen tanpa kantha tanpa kanthi. Jalaran Betari Durga lan Baju Barate padha mlebu ana kukuban Tegal Kuru. Oh iya, lah ngendikane Eyang nganggo sarana apa? Iki sining gada enten diparingake kanggo nglebur Bathara Kala kenak jaluk. Coba tak prepkane Sang Hyang Kala mangsa bodho apa? Sinarita rikala semana wong agung Ndarawati wis ngasta isining pusaka gada inten. Edene manah arsa nglembat marang Sang Hyang Bathara Kala wusana santun salaga pindha Batari Durga. Dewaya nuntun wong aprang kasangsayan. Cara kaya mengkene nggonku bakal mateni Bathara Kala. Tak lembute aja kaget Bathara Kala aku sing teka. Bathara Kala. Kepiye wis bisa oleh pangan apa? Yen pancen wis bisa oleh pangan sesaji diratake para kanca-kanca Baju Barat. Lan aku banjur bakal nimbrung Girigoda para Pandhawa. Mumpung iki ana kalemaning peperangan rame, Bathara Kala apa? Pancen keparingi Sang Hyang Permedi Bathara Guru dideni menawa Bathara Kala bakal ngrencana dening para Sukerta. Nanging saranane mulih kelakone siyungmu kudu diasah dhisik. Diasah iya nganggo panguasane pusaka gada inten iki. Welayan ngono aku mingkari manut marata jajal kene. Ngakno tutukmu tak asahi siungmu ngengakaken tutuk yayah gua mengo isining gada inten katlorongaken manjing cetak Sang Hyang Kala kongakangian senajan to setya kaya ngopo kadigjane mumpuni nanging yen dar kumarane inten bisa tatas nyawane
sesambat ngaruwara Sang Hyang Bathara Kala. Rasane kaya ngene Biyung Durga. Aku iki kenang apa mati aku rasane kaya ngene. Sang Hyang Kala, senajan aku mau samudana dadi pukulun Bathari Durga, wis padakno aku Bathara Kresna. Ning mungguing tata leraku Kresna, batine aku Kakang Wisnu. Ing wis nampa dawuh kudu ngruwat marang kamurkaning Bathara Kala. Wis lha ora pati banget. Kelakon tak gaglak Kakang Wisnu. Sumedya nubruk Bathara Kresna datan kuat prabawaning gada inen babah Bathara Kala mati. Sang Hyang Kala wis lebur papan tanpa dadi. Nanging sejatine rikala semana leburing raga. Kaya dene Sang Hyang Kala merayang wis tan kena disipati dening para jalma nanging bisa ngancam marang sakpadha padaning tumitah. Ila-ila dirasa sapa wae kang tumitah ana mercapada. Senajan to wong nambutake silaning krama yen kleru dalane bakal dadi mangsane Bathara Kala. Kelepatan kang ing ngriku nglanggar anggaraning kala tetep denancam marang Bathara Kala. Kalebu para satriya apa dene para kawula-kawula inging tumitah Sukerta ana mercapada. Yen to datan njaluk pangapura nyuwun pangapsamaning Sang Hyang Kala linebur mapan iku dadi ancamane Sang Hyang Kala. Ilang yaya kajum katipingan. Kakangnu aku tok gawe pati, aku banjur bisa adu arep marang sakpadha padaning kita. Nanging sumurupa sapa wae kang uripe kerta lan luput karo aku, ora njaluk pangapura, ora tak pangan wonge tak suda rezekine. Kepiye wae? Wis bisa lebur papan tanpa dadi layen pancen mengkono. Iki mengko yen ana para gawe apa wae pasrahna marang Kaki Semar Badranaya. Awit sak matine Bathara Kala bisa kelakon tantrimane Bathari Durga sak andhane. Iya. Wiwit iki wae aku njaluk pangestumu. Aku wis kinudrat keparing Jawata kudu pisah marang wong tuaku. Aku kudu pisah marang Rama lan Ibu kanggo sak lawas-lawase. Pamujiku kagem marang para kadang Pandhawa kang semedya nglakoni lelabuh marang kebeneran. Aku nyuwun pamit arep bali ana jaman kelanggengan bareng karo Kakang Antasena. Aku yo njaluk pamit wae kanggo sak lawas-lawase ya pamujiku wae atur wa Prabu lan kagem para sesepuh lan aku njaluk pangestumu ya ilang kakedhepaken racut Raden Wisanggeni lan Antasena.
kaya mengkono kedadiane putraku Antasena lan wisanggeni kang padha ninggalake wewayangan kang dumunung ana nektra. Ora ngira ninggal wong tuwa kang kanggo sak lawas-lawase ora nyipati marang ananing perang Baratayuda adiku di Dimas Janaka. Ya ora perlu tak kandhani yen anakmu bali ana jaman kelanggengan. Sing ati-ati wae muga-muga nggon bakal goleki marang wong kang lila legawa patine enggal bisa ketemu yaiku kang kinarasarana kemenanganing perang Baratayuda.